Durangga karya muda ses dar Tari Bujang Galong. Biar timbang turu sore-sore sawan Kuto Ponorogo. Wes. Sababto kang jengkar saking sasana kalenggahan Nengge Sang Prabu Bujang Kanon Kang Widil sang leladan Lodaya Kediri gen. Wah, gumuruh rame swaranipun ngakebaki sakdene Kalaswana. Nengge Durangga karya muda. Op. Yosep sesarangan kalian Kirun sing hati-hati. Yo wah oblah iki mau sampun diaturke dening panjenengan Distin. Lanuk ingkang kali ingkang aga loro. Yosep. Ya. Hiyo. Wah. Iya, wah, katon gegilane lan gong gegirisi gumuruh gemleger swaranipun nangge Sang Prabu Bujang Kanon. Ayo wah Durangga karya muda. Salahipun giliranipun Kirun. Ron. Ha. Op lah. Dep sidem para ngomong gawe pun lelonging kekayonan kang katon aman telung sakjroning jagat raya kang sampun katiup dening Samirana nggih. Nggih budale Prabu Bujang Kanon. Sawa iki? Iki ya kira. Ya. Yuk. Wah. Hey.
Yap. Katon netra nyomen cara kadadine Garana. Solak lincah. Katon jingkrak-jingkrak ya, Mak. Wah. Ayo Distin. Kaya ngopang nggonmu ngayahi pakaryan ya. Sawetara dudono kapisangmu. Sesarengan kalian turun mbok Arya Muda. Ayo. Ayo lo biar cah bagus gendon. Iki lo. Hupe. Iya. Oh. Hei. Kasih tepuk tangan. Kasih tepuk tangan. Buat tadi yo. Wah, alan wae lengger kirun. Kaya banget. Ayo Lesep. Yosep. Iki lho. Wah. Karya Muda. Weh. Ya. Us lolo. Wah. Iya. Ayo Tin. Kaya ngomong iki lho. Ya. Yo. Iki sesarean kalian Yosep sing hati-hati. Anggonipun ngayahi pakaryan sesarengan kirun. Tri Ganong Tri Cacayana telu Ganong wujudipun. Oh hei oh ayo alana lirun iki panggung ki rada atos ndak kaya biasane. Iki tanpa ana karpete wo samping pira iki lho. Iya. Oh alah. He. Ayo Tin. Iki ana pira? Monggo menika dumateng para ibu-ibu tawi bapak-bapak ingkang badhe kersake saweran kalian Dik Kirun, Dik Datin lan uga panjenenganipun Dik Yosep ya. Ayo, iki wayahe golek sangu lho, Sep.
Oh. Hei. Karo sing duwe mah digoleki. Ya. Iya, wis tak tratenono. Oh. Ayo ta. Sithik-sithik pokoke diklumpukke. Hae. Oh ah. Kilo. Ayo. Hop. Lah. Sing urung set, etan urung. Etan, ayo. Etan. Nah. Beh, jan rezekine Yosep karo Kirun karo di sini iki. Lah, ya. Jare Lah. Distin kalor, tin. Ayo Kirun. Kirun wis distin urung. Mek pira kuwi? 2000 golek tambah. Sampeyan golek kantong megak iki. Iya, iki nyoba iki. Sik tak aturi sampeyan telu. Sik. Cik. Cah. Lho. Cik. Rene apa ini? Salah. Bu. Kuwi urung karo Bu, mengke mawon. Iki urung salto. Satu sik no. Disyukuri. Ora. Salto sik to. Lah salto sik to, Bu. Salto sik mbok sabar gak apa-apa. Iki Ron, iki lho tak iki tak emek iki lho. Mas Yosep, jaluk lagu wong cah-bocah ben kok ben disawer. Oh, lagune napa iki? Lagune napa? Diso sinten? Gelang kalung. Lagune piye? Sembarang. Tali kotang iso. Ojo Pak, gubuk asmono terlalu mistis. Nganu. Sido Rondo. Napa? Aku ngerti lagune. Jaluk ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Lagune sing ngene iki. Nggih. Lagune sing ngene lho. Barongan moto beleng. Dasmu untuk kuwi. Wih, hosai. Keri. Ayo Mas Panjak niku wau wonten panyuwunan napa? Ninggal katresnan. Wah, 2000-an dadak didom 1000 piye? Ini Bu, kurang aku. Iki. Lah akeh lho, kowe lagi nyanyi dik karepe tambah Pak ya. Saiki nuruti panyuwunan sik ninggal katresnan. Ayo. Gas. Mbake sapa jenenge iki sing nyanyi iki mesti? Macak iki. Pah. Rasa sok sibuk. Wah. Ya apa dibacai? Aku nyanyi wong kene mulai kabeh. Iya, berbeki kuping kok. Ayo, monggo. Keri. Sogo ala keri. Joget Bu, monggo. Yo monggo. Sareng-sareng. Nangis sajroning ati
nggih sampun to. Request matur suwun Bu nggih. Nah, iki kan lanjut to, salah sembur sik akeh iki. Iya to? Menara sik ya. Atas terakhir menara nggih sampun nggih Pak Pri ya. Itu lek sawer nek. Kucingan ya. Oke. Kucingan saya iki. Ayo Mas, menara pisan kas ya. Wah. Oke, kasih tepuk tangan yang meriah buat Dik Kirun. Dan juga Dik Destin. Ogono. Yosep. Macan mangap megap megap bujang kan